Lho rek, tarifne yo. Rumah klasik modern. Ukurane 613 hargae 305,5 juta. Nang mburi omah. Nah, sadurunge tak spilon jerone, tak spilon njaba sik. Nang kene iki wis oleh pager shadingan koyo ngene iki motive. Nah, sebelah kanan kene iki ono pager taneme ambek ono roster ngene ambek ono lampu ning ngene, mainan ngene yo. Ben nambah apa? Ben nambah kesane estetik ambek mau klasik yo. Nah, saiki langsung ae tak review nang jero omahe. Nah, nang sebelah kiri kene iki mobil Innova Pajero wis auto mlebu bleng. Lah, iki sing mbarano klasik modern niku mburine don. Watu ditata koyo ngene iki ambek ono keramik ngene nek bengi murepe apik. Nah sebelah kan kene iki sing paling disenengi wong-wong. Lah, soalnya iso digawe tempat nyantai ngene utawa pentamu nang kene iso nang kene kabeh, acara yo iso. Lah, sing pasti kena digawe rasan-rasan rek, tapi sing positif ya aja negatif yo.